kengko. Kowe arep tak dilemo. Arep sapa? Kowe. Lah kowe. Kowe. Arep sapa? Kita. Sapa? Pun tiga. Ini lho, Pak. Raketak nang ngono. Bocah nek modele kaya ngono. Sik santai iki ya. Potongan mos lira no. Laro duit modelmu mripatmu ijo. Kowe leh Ora mele. Le kowe nang kene golek apa? Tak tonyo Wong iki lek ngene iki lek kowe malah Mas Yusika karo Mas Wigo sih golek pengalaman. Besok lek wis Mas Yusika ganteng, tadi wis ganteng, sing nerusne awakmu. Lah kok rene kowe golek apa? Golek apa? Sangu. Ngene nggih apa? Top up FF. Dah koyo Bocah. Bocah sampe iki sering gak. bisa ngene di sekolah, nggih bayar buku sekolah, nggih bayar apa lek ngare ulangan sekolah kok GFF. Yo FF Kowe besok lek wis duitmu akeh terus sukses, besok duitnya nggih apa? Tuku PCR. Lah iki lek kowe baturmu kuwi telu ki yo. Gus, Dan sore hari ini luar biasa. Luar biasa. Yo. Senajan mau sik arep lekase wis udan Yo, des. regane nyapa udan? Lah nyapa? Lakune 4 kilo kok kono. Ning ya ora apa-apa, dhewe iki kok tetep menghibur. Heeh. Menghibure mergane beda. Beda piye? Penontonnya digawe rono lho, Gus. Ya. Otomatis jubir wale kok kono. Ya ora apa-apa, ora masalah kok. Sing penting Mbah Lurahe sehat selalu. Amin. Seger walas. Betul. Rakyate. Hah. Jan, Iki enek wawancara Pak niki berita JTV mencari bakat. tenanan apa ora? Enek bos sapi nyangoni garangan sitok. Ha iya. Sapine tumo sitok. Jagal demit ki, Masa jaga debet iki. jagal coper ki bos sapi tergiling. Lah kok nyangoni Junanto. Engko lek ora nyangoni awake dhewe didungane, Gus. Ditungane. Sapine kena PMK. Aja ngono apa? Wong iso. Lah Ya iya. muga-muga sapine Iya, tambah akeh. iki mau acara bersih desa. Bersih desa bungkal. Mas Singo Maruto. Masa kok maruto? Apa, Mas? Singo. Maruto. Singo apa? Martopuro. Martopuro. Didungane Mas ya hujan sedilut. Hah? Kuwi tanda keberkahan. Betul. Membuktikan warga masyarakat kene iki ayam tentrem. Ayam tentrem. Ayam tentrem diudani adem. Adem ayam. Hari iki terang engko wayangan lho. Bersih desa kene paling komplek, luar biasa. Paling kompak dan paling ragate los dol. Iya. Ning nyangoni ganongan sing untuk-untuk. Iya. Yo, lanjut. Pinter kayak tas. Ya ngono lho, ya sing kakek nek roh wong wedok sing rada bening titik mesti diparani. Lah yo. Persis buaya darat. Oh iya. Buaya darat. Buaya darat. Hah? Masa Gus buaya darat. Potongane ngono iki kudu buaya darat. Itu buaya. Cilik ya. Apa? Biawak. Biawak darat. Lah iki delok no Mbak ayu nek wong ngene. Baik. Ki. Nunggu. Mbak. Mbak namanya siapa, Mbak? Lidi, Gus. Sapu. Lidi. Sapu. Oh alah. Ki namanya siapa, Mbak? Dita, Gus. Dita apa? Dita Leni. Gila Dita Leni. Pakmu jenenge siapa? Pak To. Pak jenenge. Lu trek kowe bosok. Kok ini lu krungu Apa? latih. Latif, Gus. Apa intip? Kowe aja kaya ngono. Pae jenenge intip. Kowe aja kaya ngono. Piye to? Awake dhewe iki ya totok maneh ya kenalan karo warga masyarakat Tak kene. kenal makanya tak Tak kampleng. kentung. Ya ora apa maju rene ora apa Mbak, ayo. Yo, lanjut.
Lanjut. Gua mau denger blotok. Apa enek buah kok seri koyo. Ji, Loro telu set.
Ya iso. Misal punya anu, Dek. Alah. Malah geblok, alah kepralat kemeliti. Urung kok. Mati lah kau. Pintere balik. Wong sing monggo le. Nah, Bocah cilik iki goleke cilik. Lah wong bocah sak meter kotor rek. Cilik goleke cilik ibarat kaya mbak iki apa mbak iki. Namanya Pak. Ayo ya. bosamu sing apik to. Namanya siapa Mbak? Oh ya Mbak. Iya. Iya Kak. Iki lek bocah cilik. Kayak ngedrake ya mbake cilik. Lah kok kowe glek godi ya ngono. Lah kowe modele karo kae apa ya? Ya roh babone metu kok. Aduh, apa babon ta? Kudu babon kuwi. Kudu babon. Iki mite horen. Kowe kok diono lek bagiannya cilik iki mbake cilik iki. Mbak. Nah, Lah iki asli tanah kenaran duta seni bungkal ya iki. Neng kene iki enek sik. Enek piye? wong reokan pimpinan. Pimpinan apa? Awake dhewe lek ora teko kene ora mungkin lek diceluk celeng. Oh iya. Awake dhewe rene diceluk Ilham Celeng. Ilham. Iki muridnya asli duta seni bungkal. Oh. Lah celeng modele wireng kaya entung. Ya, wis apa jenenge? Setia Tuhu. Yo, le aja mulai. Udah. Setia Tuhu. Bocah cilik arane cilik. Oh, tarik ya. Cilik wae arane cilik. Aku tak boleh dhewe Gus. Iya, kowe gede lho. Ojo golek sing cilik. Ojo kalah. Lah yang ngene. Sampai kae. Pilihane kan dhisik kuwi. Ya jane wong rek kelangenane Majayos kuwi kok. Hah? Liwat angin sore titip kangen ning ati wong pangapurane durung bisa nemoni tak suwun slirane gelem sabar ngenteni paranoya sayang aku ra bakal Ada semut menggigiti ininya. Eleh modus. Eleh. Modus. Sekus, Piye? enek semut. Enek semut. Nyokot cemiti. Enggak ya. Modus Ya nek. Allah. Iya. Cemiti luncur, Bos. Cepet dia rungcul ternyata ujung dulu. Lah tadi ugari lho. Mas lho lek motrong. Motrong. Nang kowe iso wae. Wes borong. Kowe iso wae. Iso. Dek laler, Dek. Nyapa? Oleh kowe marek kok. Ya.